Pak niki pintenan? 2,5. Nek nggih damel kue tiaw yang putih nggih, Pak? Kue tiaw. Tapi kalau mau warna ya sing merah ini baik. Iki mawon, Pak. Kalih baksone sik alit tunggal. Yang 3.000. Nggih. Datang bedil, Pak. Nah, rung genep ya. Pak niki sik niki pinten? Bakso sik niki. Iki Nggih. 6.000. Nggih niku mawon. Di sini 10 ngono bae. Nggih. Pinten? 10.000. Nggih. Monggo, Pak. Matur nuwun nggih. Ibu sawine berapa? Nggih. Niki mawon labu setunggal nggih. Nggih. Mboten sangat nggih plastik. Nggih, monggo. Panahnya enggak itu Belum bangun, Ibu. sama ayahnya. Iya. Matur nuwun nggih. Ibu tumbas loncange 2.000. Ngaten mawon. Enggak, mboten kan. Matur nuwun nggih, Bu. Nggih. Kue tiaw pinten Bu niki? 5.000. Tunggal nggih, Bu. Nggih. Monggo, Bu. Matur nuwun nggih. Ibu kula tempene setunggal nggih. Ya 5.000. 5.000 nggih. Monggo. Matur nuwun. Ibu aku udah.